Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Alhamdulillah, teman-teman mahasantri Mahat Al-Jamiah Tulung Agung yang kami hormati, jumpa dengan saya untuk melanjutkan kajian kita kitab Tanqiqul Qaul. Untuk kali ini insya Allah nanti saya akan membacakan halaman 3 mengenai tentang beberapa tema-tema, beberapa judul-judul yang akan dibahas dalam kitab Tanqiqul Qaul. Marilah kita segera saja kita mulai. Al-Fatihah ila habibina Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi annahu wa yu'li darajatihim bijannah yanfa'una bi asrarihim wa awarihim wa ulubihim bid-dini wa dunya wal akhirah summa naruhi musannaf kitab Syekhina Imam An-Nawawi Bangdani summa naruhi Salahuddin Asyuti wa ila ruhi masyayikhina wa syaikhi masyayikhina syayikhina muridina syaikhi Abdul Aziz Ahad wa usulihim wa furuhihim annahu wa yaghfir lahum wa yarhamuhum wa yu'li darajatihim fil jannah wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid din wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullah wa ta'ala wa nafa'ana bihi ulumihi fitril amnil angkal. Walama aroda lan nalikane ngarepake sapa al musannifu musannaf ityanal maksudi ing nekaake maksud. Ata mongko teka nekaake sapa musannaf awalan ing dalam kawitane bil abwabi kelawan pira-pira bab al arba'ina kang 40 ala sabili sardi ing atase dalan runtut liyakuna supaya ana apa abwab iku unwanan dadi tetanger dihadal kitabi maring iki kitab tashilan krono gampangake lil mutanawilina maring pira-pira wong kang merkoleh. Di awal-awal ini pengarang kitab berusaha mendatangkan dulu tentang tema-tema, tentang bab-bab yang akan dibahas oleh keseluruhan kitab. Seperti kita ketahui bahwasanya dalam kitab Tanqiqul Qaul ini ada 40 tema hadis, namanya arba'ina hadisan. Ada 40 tema hadis yang nanti akan dibahas. Temanya itu apa saja? Yang pertama, al-babu faqala mongko dawuh sapa musannaf. Al-babu taibab al-awalu kang awal iku fi fadilatil ilmi ing dalam nerangake keutamaane ilmu wal ulama ilan ulama. Bab pertama membahas tentang keutamaan ilmu dan ulama. Qala Allah Ta'ala falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatul liyatafaqahu fid din. Falaula nafara kena apa ora budalan sapa man falaula nafara kena apa ora budalan mingkuli firqatin saking saben-saben pantan minhum saking kaum sapa ta'ifatun pantan golongan yatafaqahu supaya bibinau atau
supaya belajar fikih, supaya bibinau sapa taifah fitini yang dalam agama. Nah ini dalam Al-Quran bahwasanya kita disuruh untuk pergi atau mengembara mencari ilmu. Ayat ini ditunjukkan ketika para sahabat itu semuanya ikut perang, ya, Nabi sendirian ya, di kediamannya. Maka turun ayat ini. Artinya apa? Allah tidak menghendaki semua sahabat Nabi itu perang semuanya. Harus ada beberapa golongan, beberapa orang yang mendampingi Nabi. Tujuannya apa? Untuk belajar tentang syariat kepada Nabi, tentang hal haram. Tidak seharusnya semuanya ikut perang, tapi harus ada beberapa golongan, beberapa orang yang fokus belajar ilmu. Disebutkan dalam hadis yang lain bahwasanya ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrallahi ma walahu aw aliman aw muta'alliman. Bahwasanya dunia ini dilaknati, dimurkai oleh Allah. Kecuali siapa? Kecuali dunia dan isinya ini dilaknati oleh Allah. Kecuali siapa? Pertama, orang yang zikir kepada Allah dan mentaati perintahnya Allah. Yang kedua adalah aliman, pengajar atau orang yang alim. Yang ketiga, al-muta'alliman, orang yang belajar. Jadi kalau kita terlepas dari masuk golongannya orang yang dilaknati Allah, maka ya ikut dalam tiga ini. Kalau tidak ahli zikir, ya orang yang alim yang mengajarkan ilmunya, atau orang yang sedang belajar, itu aman ya. Jadi kalau tidak ingin jadi yang terlaknat, ya belajarlah. Kalau tidak mau belajar, dia mengajar, atau sebaliknya mengajarlah. Kalau tidak mau mengajar, dia belajarlah. Al-babu utawi bab asani kang kaping pindho iku fi fadilati la ilaha illallahu, ing dalem nerangake keutamaane lafaz utawa kalimat la ilaha illallah. Qala dawuh sapa Al-Fakhru Razi, Imam Fakhru Razi, waqad dukirat lan teman-teman den tutur apa hadil kalimatu iki kalimat fil Qur'an ing dalam Al-Qur'an, fi sab'atin ing dalam 7, wa salasina lan 30 apane maudhu'an panggonane, isnani utawi kang loro iku fil Baqarah ing dalam surat Al-Baqarah, wa arba'atin lan papat fi arba'atun lan papat fi Ali Imran ing dalam surat Ali Imran, wa wahidun lan siji fi Nisa ing dalam surat An-Nisa, wa isnani lan loro fil An'ami ing dalam Al-An'am, wa wahidun lan siji fil A'rafi ing dalam surat Al-A'raf, wa isnani lan loro fit Taubati ing dalam surat At-Taubah, wa wahidun lan siji fi Yunusa ing dalam kitab Yunus ing dalam surat Yunus, wa fi Hudin lan ing dalam surat Hud, wa fi Ra'di lan ing dalam surat Ar-Ra'du, wa fi Nahli lan ing dalam surat An-Nahl, wa salasatun lan telu fi Toha ing dalam surat Toha, wa isnani lan loro fil Anbiya'i ing dalam surat Al-Anbiya, wa wahidun lan siji fil Mu'minina ing dalam surat Al-Mu'min, wa fin Namli lan ing dalam surat An-Naml, wa isnani lan loro
fil qasosi ing dalam surat al-qasas al-qisas al-qasas wa wahidun lan siji fi fatiri ing dalam surat al-fatir wa fi wasofati ing dalam kitab wasofat ing dalam surat al-sofat wa fi zumari ing dalam surat az-zumar wa salah satu lan telu fil mukmini ing dalam surat al-mukmin wa wahidun lan siji fit dukhani ing dalam surat ad-dukhan wa fi muhammadin lan ing dalam surat muhammad wa isnani lan loro fil hasri ing dalam surat al-hasr wa wahidun lan siji fit taghabun ing dalam surat at-taghabun wa fil muzammil lan ing dalam surat al-muzammil. Imam Al-Fakhrur Razi menerangkan bahwasanya kalimat atau lafaz la ilaha illallah itu dalam Al-Qur'an sebanyak 37 tempat. Silakan tadi itu. Al-babu tawi bab asal isukan kaping telu iku fi fadilati bismillahirrahmanirrahim ing dalam nerangake fadilahe bismillahirrahmanirrahim. Waqat qala lan teman-teman dawuh sapa an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam la yuraddu ora ditolak apa doaun doa awalu kang utawi kawitane doa iku bismillahirrahmanirrahim. Qala sapa an-nabi qala nabi wa inna ummati lan sak temene umat ingsun iku yaktuna bakal teko sapa umati yaumal kiamat ing dalem dina kiamat wa hum halih ummati iku yaquluna padha ngucap sapa umati bismillahirrahmanirrahim ing lafaz bismillahirrahmanirrahim fatasaqalu mongko dadi abot apa hasanatuhum pira-pira kebagusane umati fil mizan ing dalam timbangan. Fatakulu mongko ngucap sapa umamu pira-pira umat ma rojiha ma utawi apa iku rojiha mungguli rojaha mungguli apa mawazina umati Muhammadin ing timbangane umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatakulu mongko ngucap sapa al-anbiya'u pira-pira nabi lahum maring umam kana ana apa bismillah iku mubtada'ul kalami umati Muhammadin dadi kawitane kalame umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku salah satu telu dan salah ya kana ono apa mubtada'ul kalamati umati kawitane kalame umate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku salah satu telu iku salah satu asma'i telu pira-pira asma min asma'illahi ta'ala saking pira-pira asmane Allah taala al-kiramu kang mulya. Lawu diat lamun den salehake apa salasa fi kafatil mizani ing dalam piringane timbangan wawu diat lan den salehake apa syai'atu khalqi keolonane pira-pira makhluk jami'an khale sekabehane bil kafati ing dalam piringan al ukhra kang weneh larut jahat mongko yakti unggul apa salasah larot jahat
mongko yakti ngunggulake apa salasa hasanatihim ing pira-pira kebagusane makhluk. Kala dawuh sapa jeneng Nabi, wa ja'ala dadekake sapa Allah taala hadil ayata ing iki ayat sifaan ing tombo mingkulidain saking sifaan tombo mingkulidain saking saben-saben penyakit wahonian lan sugih sumugih mingkuli fakrin saking saben-saben fakir wasyutron lan tutup minan nari saking neraka wa amanan lan sentosa selamat minal khosfi saking ambles khosafi. Ambles itu ada likuidasi, likuifaksi seperti hanya yang terjadi di Palu itu. Minal khosafi saking ambles likuifaksi. Wal maskulan nyalini rupa, wal qadafulan dalih madamu dalam selagine langgeng sapa khalqu iku ala qiraatiha ing atase maca salah satu asma. Nih, salah satu pembuka untuk bab yang ketiga yaitu tentang keutamaan bismillah, bahwasanya Nabi bersabda tidak akan ditolak suatu doa di mana doa tadi diawali dengan baca bismillah. Kemudian nanti dikatakan lagi oleh Nabi bahwasanya di akhirat itu umatnya nanti umat Nabi Muhammad itu akan datang dengan membaca bismillah. Ya, nah, maka dengan baca bismillah tadi timbangan amal umat Nabi Muhammad itu menjadi sangat berat. Seumpama dalam membaca bismillah itu pahalanya ditimbang dibandingkan dengan kejelekan semua makhluk itu lebih unggul kebagusannya baca bismillah. Syaratnya apa? Madamu ala qiraatiha, selama orang tadi langgeng dalam membaca bismillah. Setiap saat melakukan sesuatu baca bismillah. Setiap saat melakukan sesuatu baca bismillah. Banyak umat-umat yang bertanya, kok bisa ini umat Muhammad kok timbangan amalnya sangat berat melebihi kejelekannya? Karena apa? Setiap saat umat Muhammad itu akan memulai sesuatu menyebut tiga namanya Allah. Yang pertama Allah, bismillahi, lafaz adalah Allah. Yang kedua Ar-Rahman, yang ketiga Ar-Rahim. Tiga nama ini yang nama yang agung, yang paling disukai Allah. Allah sendiri, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Orang yang melanggengkan baca bismillah, Nabi sudah menjaminnya, menjanjikannya bahwasanya dia akan selamat. Pertama apa? Dari bisa menjadi obat, bisa menyebabkan dia tidak fakir, terlamat dari neraka, aman dari ambles di bumi. Nah, seperti yang kejadian di Palu itu kan ambles buminya. Bismillahirrahmanirrahim. Al-babu taibab ar-rabi'u kang kaping 4 iku fi fadilatis sholati, ing dalem nerangake keutamaane maca sholawat ala nabi ing atas Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, majtama'a ora dadi kumpul atau ora kumpul sapa kaumun kaum fi majlisin ing dalam siji majlis walam yushalla hal ora maca sholawat sapa kaum
alaya ing atase ingsun fihi ing dalem majelis ila tafarraqu kejaba bubaran sapa kaum ka kaumin kaya dene kaum tafarraqu kang pisah sapa kaum ngan mayit saking mayit walam yahsiruhu lan ora medusi sapa kaum ing mayit. Kok di suatu majelis, suatu perkumpulan kok di situ tidak disebutkan nama Nabi, tidak baca sholawat, maka seakan-akan kaum itu berada dalam menghadapi seorang mayit, dia meninggalkannya dengan tanpa memandikannya. Wal babu taibab al khamis kang kaping 5 iku fi fadilatul imani ing dalem nerangake keutamaane iman. Qala dawuh sapa al qutbur rabbani wali kutub ar-rabbani kang basa kepangeranan Sayyidi Syekh Sayyidi rupane Gusti kita as-Syekhu rupane Syekh Abdul Qadir Al-Jilani iku Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wali kutub. Banak takidu nekotake ingsun anaman ing sakmene wong adkhalahu kang manjingake sapa Allah adkhalahu kang manjingake iman sapa Allah ta'ala khalih mahlur sapa Allah annar ing neraka bikibri bikabiratihi sebab gumedene man mal imani sertane iman fa ana mongko satemene man iku layak rudu ora langgeng sapa man fiha ing dalem nar bal yah rujuhu balik ngetokake sapa angwa ing man minha saking nar le anan naro ro sak temene nar neraka iku fiha hakihi ing dalam hakiman. Dalangi li anan naro ro sak temene nar neraka fi hakihi ing dalam hakiman iku kasijni kaya dene penjara fitunya dalam donya yastaufi nuhoni sapa man minu saking sijenun biqadri jarimatihi kelawan kira-kira dosane man sumayah rujuhu muli metokake sapa angwa ing man bi rahmatillahi taala kelawan welas